wong bebrayan kanggo srana neruske marang sejarahe wong tuane. Oh iya. Iya ya ngestokke dawuh. Gawe anak kuwi supaya dadi anak sing soleh. Anak wedok sing solekah ki ana carane. Ana lho. Ki men dicatet karo Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, ngono. Heeh. Nek perkara ilmu jek dhuwur mantene lanang wedok. Mantene wedok wae AMD pertanian. Ya. Mantene lanang wae SPD sarjana pendidikan. Oh, nek babakan ilmu lan kawruh isih pinter manten loro-lorone. Ning nek perkara gawe anak jek pinter aku karo mantene. Oh, ngono iya. Tenan iya. Apa nek teknis-teknise dina-dina sing apik supaya gawe anak kuwi dadi anak lanang sing soleh, anak wedok sing solekah. Ana lho. Iki gen dicatet sik karo temanten sekalian Mbak Nadia karo Mas Irfan. Dina sing paling apik, dina sing paling becik, hari yang afdol untuk membuat anak utawa gawe anak. Kuwi paling apik dhewe siji nduk. Apa? Malam Jemuah. Oh, ngono ya. Iki diarani sunah Rasul. Wong lanang karo wong wedok lek nglakoni kumpul utawa gawe anak malam Jemuah, kuwi ganjarane padha karo 1000 derajat kamulyan. Lho, kuwi ampuhe kaya ngono nduk malam Jemuah. Oh iya. Lek malam Jemuah iki ganjarane 1000. Heeh. Nek malam Kemis karo malam Senin kuwi ganjarane mung 500. Sakliyane dina telu kuwi mung nyatusan. Nyatusana nek kuwi ditindakne ping 10 ya 1000. Lah iki apike agama iki ngene iki nduk. Oh, ngono apike agama. Iya. Wong nek wis nikah, wis disekseni karo agama lan negara, wis penak jek entuk ganjaran. Tur nek ditindakne malam Jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mbak Nadia, Mas Irfan, kuwi dicatet. Nek sampean gawe anak malam Jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mula Mbak Nadia saka mangsa nek Mas Irfan lali dielekne Kemis sore ngono kae dielekke. Mas, ampun kesupen, mengke dalu mateni iblis 100 lho. Ngono nduk. Oh iya. Iya ya heeh. Dadi ana dina-dina sing apik kanggo gawe anak. Heeh. Tenan no. Ya, apa ana pantangane wong gawe anak? Ana. Wong gawe anake ana pantangane. Iki gen dicatet karo manten lanang karo manten wedok. Oh, mergo aku wis ngleksanani. Pantangane wong gawe anak kuwi apa? Aja gawe anak pas lunga utawa pas raneng omah. Pas lunga ora entuk gawe anak. Mergo apa? Iku lek dadi anak, wiji anak. Iku anake senengane dolan, senengane ngluyur, senengane ora saba ngomah. Oh, nek gawe anak pas raneng omah. Iya. Sing angka loro pantangane apa? Aja gawe anak pas kesusu arep lunga. Ki lek dadi anak, bakale anake senengane boros, senengane ngentek-ngenteki bandane wong tuwa. Oh, sing angka telu sing perlu dicatet. Ben duwe anak, duwe isin, aja gawe anak nganggo uda mlejet. Gawe anak ora entuk uda mlejet. Oh, iya. Sik. Selaku dadi wong awam aku tak takon. Mongko lek diarani wong lanang karo wong wedok kumpul kaya ngene nek ora uda mlejet, ora marem. Iso disikapi men duwe anak sing duwe isin. Sikapane piye? Upamane manten lanang nganggo kaos kaki tok sisih ngono ora apa-apa, Nduk. Oh, ngono. Manten wedok pamane nek ora mlejet, ora marem, nganggo jilbab tok ngono ora apa-apa. Kowe mbiyen, aku mbiyen ya ngono. Ora ketang piye enek kain sing tememplek ana ning awak. Kowe mbiyen dalang terus nek gawe anak supaya duwe isin, aku mbiyen blangkonan, Nduk. Blangkonan iya. Men duwe anak sing duwe isin, sing duwe unggah-ungguh, duweni tata krama lan duweni uda negara. Oh iya. Ya ngestake dawuh yen ngono. Heeh. Kuwi sing becik, sing apik. Oh iya, heeh. Ngestake dawuh, mula sembah nuwun. Bengi iki wis sajake wis ora sronta. Nggone bakal ngenteni tampile genduk Niken Salindri. Pancen kaya ngono no. Ya, ya. Bakune kanggo temanten luwih dhisik no. Temanten luwih dhisik. Heeh. Sing urung jumeneng iki mau Mbak Retno Cungpe, ya. Karo genduk sapa jenenge kuwi Wanda. Oh, ngono diaturi jumeneng. Heeh. Ditambahi anu setok engkas gen genep 3. Sapa? Gen digenepi karo Mbak Maya